Ayo. Iya. Ayo Mbak Tatin. Yo, coba iki Tatin campurke kaya ngene iki. Iya. Ayo. Ora tok sia-sia lho kuwi piyai sepuh lho, kok getak-getak ora. Mboten nggih. Nah. Alon. Iya. Hooh. Iki ya raine ya ketok semringah. Iya. Sinten? Pirang-pirang dina wingi nyambut gawe lambene mecucu terus saiki kok kaya bungah banget. Iya. Nggih, prei kok nggih. Ayo prei semono. Jenengan prei yo ming sepisan lho. Lanjur kon pirang dina? Ya paling ora telung dina. Hah, kok suwen kok awake slak kejut. Lah kok nek kaya jenengan niku? Kaya aku piye? Rasido ra ya iso sesuk e iso ngono lho. Rasido ngopo? Rasido dolan. Rasido dolan, rasido dolan. Nah aku ki wong wis menep kok. Berarti ora. Kaya ngono kuwi nomor 170. Mboten butuh ta? Ora tak butuhke. Niatku urip ini nyambut gawe wis ngono wae, goleke sandang anak bojo wis rampung. Kok aku ora percaya ya? Amir ora percaya kowe kok aku kuwatir. Lah niki penontone ya ora percaya lho. Oh, mudah meneng wae iki ya ora percaya. Iya. Mboten ngono semi tenan. Kudu digedhekke le prihatin saiki wis mulai tuwa ngene kudu. Gedhekke le prihatin. Iya. Tuwa napa? Tuwa kapuk. Tuwa kapuk ya apa? Dhuwur mabluk ngisor jek ngamuk. Ora wae wae. Lambemu kuwi. Aku ora kuwo kapok aku. Aku saiki kasur busa ora. Apa kasur busa? Ora ono artine kok. Turu terus. Oh iya. Iya, wis rasa dadak werna-werna ora. Heeh. Dek nono sing wah gunake kesempatan untuk gratisan neng hotel yo neng hotel karo bojone. Ayo wis ben ra apa-apa men seneng wong neng omah meng nganggo kloso itu. Sinten ta? Mbuh. Mula iki miyanggone ya do sumringah kabeh lho ora mung sindene. Ya alhamdulillah mula kok mau bengi sepi. Sapa-sapa tak WA ora ana sing bales. Ya pene pateni no. Nah iya. Kowe barang tak video call e. Heeh. Kuwi ya teneh piye nek. Ora diangkat arep ro polahmu aku ki. Terus ajeng ngopo nek weru? Ya malah tak delok kaya ngopo aku nek mumpung prei wengi iki polahe do kaya ngopo. Iya. Do teng gedabi ora karo-karuan. Heeh. Kula ya ming jajan, ming maem bareng. Waduh, ya keluarga penting. Yo, nembang apa ti? Nggih, napa panyuwunane wau tesih napa? Werna-werna. Yo. Engko sikek sabar. Liwung iki kari dik. Liwung iki nek ora Pras TV ra yes, yes. Men Gusti Yudha ngerti polahe Pras TV. Engko ora terus jobong bayi. Ha. Kowe sambel apa? Gustine wonten pundi? Oh, lengganing pendopo. Mboten ketinggal. Pendopone pirang-pirang kok. Halo. Napa, Pak? Pendopone pirang-pirang iki lho. Nggih. Biasane Pak Dukuh. Ha iya, Pak Dukuh tukang kayu tadine. Apa-apa iku kari jreg-jreg-jreg ngadeg kabeh. Napa ndamel ki, Mbak? Ya ora ya jual beli panjenengan iki. Kowe arep golek anu apa grobok? Gak ngapa? Gak ngapa? Ayo dinggo kowe kok gak ngapa? Ya pesen mau piye tak pesen ke? Ya pesen. Soalnya kowe iki gede kudune. Pesen 40 no. Grobok 40. Heeh. Nembang apa? Sambel kemangi ya ana sing nyuwun Pak Arkadi Pak Diwata. Oh nggih, sambel kemangi nggih mboten ana apa. Apa? Sambel kemangi nggih ora apa-apa. Iya. Nyentak nyentak. Lara kerungu? Aku ya ketularan budek aku. Nek niku mboten ketularan kan dasare kok. Ya ora kok dasare. Nek saya tua yang saya budek. Sing saya tua apa? Tua iki budek, beser, watuk barang ngono iki lho. Kabeh iki bakal esuk ngono kuwi. Lah nggih, kula iki ngomongke. Rasa aku kowe wis sok mangsa kalane ya ngono kuwi. Iya. Wis awake lemu, tuwa, lu mlaku rekoso kowe sesuk. Gendiyek, gendiyek ngono. Anggere watuk karo nguyuh sithik crit. Iya, pengalaman pri
pribadi apa piye? Ora pengalaman, wong tuwa iki ngono kuwi anggek niki mixer ngono kuwi. Jenengan nggih, Pak? Urung aku. Iya. Tak kira nek pengalaman sesuk kabeh yang ngono kuwi sing jeneng organ tubuh wis mulai tidak bekerja dengan baik ya meng ngono kuwi. Wis dodol nggih. Ha iya. Wis apa? Dol. Wis dodol apa wis dol? Wis dot. Wis dodol. Wis dodol. Wis ora pakem rime. Ha. Sra popo. Iya. Mangga sambel kemangi. Iya. Langsung. Nganggo dibawani ora? Eh ya nganggo gilok-gilok dinggo. Apa genep-genepno? Iya, dibawani ra popo. Heeh. Bawane napa? Lah sak karepmu. Kuwi sinden kok takon wae to. Kuwi nyambut gawe sangu apa e? Sing jeneng sinden ki sangu tembang, sangu gending kok ming bawane napa? Nembang napa? Lah kok nek aku waton ngarani ya piye? Ora piye-piye. Lah piye-piye? Nggih, sing biasane mawon nggih. Biasane apa? Biasane nganggo ndok. Ndokku doyan apa? Ra. Ya. Engko sike kok ya aja di iki mbok ya karo wong tuwa kok. Lah. Jumeneng, Pak. Ajeng jumeneng mboten bapake. Mangke, Pak. Mangdeke, nggih, mangke. Mangdeke. Tak gelem e. Kowe ya meso telaten kok. Lah pripun to mengedeke kok? Lah iya aku ya meng ngomong kok ya meso telaten kok. Ya gliak-gliak ya, Pak. Suwe lho wong semono kuwi. Leng adek iki lho. Ya nek tak cekli rak ya langsung adek. Karo karuan nek sikile doemu emu rak ya alon, alon. Jajal po Pak, ayo tak deke Pak ya. Rawani. Lho ngadek dhewe. Mriki sadi mriki. Nggih. Riki, kalau nembang jenengan sih. Coba tin, saiki, kui saben bengi mesti ngetut ke. Takon nono jane asmani sopo takon nono. Men podo periksa ngonek misalnya nusul meneng. Oh, iki Pak Anu, Pak Anu mantu. Ben terkenal. Mancepeng nih miki. Kulo asmani Mbah Min. Kriyane Jalan Sukun. Jalan pundi? Jalan Sukun. Sukun. Gayam. Gayam. Walah tanggaku to. Tanggane ra kenal lho. Cakete Mbah Warno. Cakete Mbah Warno. Cakete Mbah Warno. Nggih. Wah. Lah sampean niku napa kok dadak yasa gelungan barang dawane semono. Sampean kok seneng nusul joget niku dasare napa? Seneng napa pripun? Namung dasare niku kula seneng. Oh, nggih. Sekang Jalan Sukun numpak napa? Dalem? Jalan Sukun numpak napa? Bunceng. Bunceng. Nggih. Oh, gampiri kalih menika. Nggih. Joko sendok nika. Nggih. Nyun sewu nggih. Ternyata anak buah jenengan to. Heeh. Wah, malah kewirangan. Wis. Dek ning roke jenengan. Roke ndasmu kuwi. Kok di mbok tinggo. Dek meneh jogeten mriki lho, Pak. Ma, kowe wae sing nganggo nek kowe mesti wangun. Lah, wis kaya ngono. Nggih, matur sehat nggih, Mbak. Sehat. Alhamdulillah. Amin. Pokoke atine seneng niku sehat. Nggih. Sampeyan teng omah bunek nonton wayang atine seneng joget sehat. Mbak jenengan barakane bapake jenengan kok. Oh, bapak kula pun mboten wonten. Nggih. Kok sampeyan isih? Nggih. Mbak. Jenengan selama joget niku pun entuk dhuwit dereng. Pun asal wau enjing niku nyambut damel. Oh, mboten nek pas joget ngene iki lho. Nyambut damel napa? Jual bambu dan reparasi lincah.
Wooooooh. Nek dereng nyuwun dalang ini kok lho. Dah. Nggo Mbah Nggo, kalih kalih Mas niku tak paringi nggo. Mengki nek pas wayange wiwit sampeyan jajan maem sing marek nggih. Nggo. As lho Mbah alon-alon mengki. Mbah. Min nggih. Sesuk niku niku dikeki niku. Nggih nggih Mas Sami Sami. Lho kok meng siji? Oh nggih, niku sekawan loro-loro. Dikei. Mboten, mboten. Sekali nika mawon. Mengke ndak dindas-ndaske anake. Nggih. Ndak mriko nggih. Lenggah melih nggih. Sesuk capinge niku tulisane Sena dirangi. Lah napa ta? Ayo aja. Wong aku ki weruh bakul apa wedang ngono tulisane bakul wedang Parman ngono kuwi tak tukoni ning tendone tak slomoti menang. Ah Parman iki jenenge bapakku. Lah yen kula ya ana lho Pak. Ngendi? Yen kula ya ana angker angkringan Sena ngono. Ngendi kuwi? Kok nang kula tes. Sok tak slomotane. Lah ngapa men kondang lho. Kok dislomot? Iya, ya wis teruske di. Wis kula-kula terus anteng banget donga. Seneng kok ya oleh duit. Rasane malah tentrem nek iso menehi bae kae duit iki atiku terus maknyes. Lah, aku nek kon kae sinden iki rasane terus kene kaya kelangan. Berarti selama ini enggak ikhlas? Enggak, jujur. Lah, kenapa dikasih? Lah karena kan minta. Masa minta enggak dikasih? Ya, nanti kan marah. Ya nek enggak mau ya enggak usah. Kalau dikasih. Minta enggak dikasih terus nanti gedruk-gedruk. Siapa itu? Enggak tahu. Gending pelambiangan. Aku ora kaget. Aku kaget ya. Nah syukur, aku persiapan kok. Lah tak kira nek iki ra ono lho nek sambel. Lah wong bawane we gelang alit ki mesti nganggo kuwi blang tak tung tak tung tak tung. Pancane Denko ki. Oh, kamu berani sama saya Denko? Berani saja sama-sama susunya kok enggak berani. Ya enggak beda no. Iya terus. Awas ya kamu Denko. Anak baru mau macam-macam ya. Lah ya ayo karo kowe.
pisan aku tak ngedeki den kok oleh mboten, Pak. Sakarep. Sesuk awas nek saiki ra ono sing ngendang dadine aman. Kok sapa-sapa kok arep tok dege iki? Lah nyebae kuwi den kok get-geti terus enek ra tak pae kok. Sapa-sapa arep dege iki lek mung ngayahi kepiye. Ya, mbok. Belah. Belam piangan, belam piangan, aja tak kemang. Thank you.
kemangi diaturake. Heeh, iki mau saka Mbak Tatin Lestari Handayani. Yo. Alias Sinden Mengis. Iya. Sinden Mengis. Ayo Mbak Elisa or karo Salaso. Yo. Tes tes. Yo, masih bersama Elisa or karo Salaso sing terpenting terkeren seantero jagat lelembut. Tak lu ngoke ape-ape jebul. Sinden terbeken terkeren sejagat lelembut. Lembut. Kok iso sejagat lelembut iki ya kono kowe melu dalang lelembut kono. Hah? Lagi? Dengkulmu mlocot ya. Iya malah nuding aku ya iki. Ya. Soan wonten Singosari Taman. Taman Singosari. Taman Singosari. Launching niki, Pak. Peresmian saka Pak Didi Pak Wakil Bupati. Mantul, mantap betul ya. Singosari berarti. Singo. Sing menyanyi olah, menyanyilah ngono ya. Sari berarti ne indah, berarti menyanyilah dengan indah. Nah, bergaullah seperti nyanyian yang indah. Iya. Ngawur banget. Ora ngawur ya apik kok kowe lagu. Ya bener ya. Heeh, singo wis ngarani. Apa? Galak ya iso. Oh galak. Wah iki berarti apa nggon galak kene iki? Ora nggon galak, singo kuwi ngarani galak sari itu indah. Oh. Taman yang betul-betul apa jenenge menampilkan kegalakan tapi keindahannya juga ada. Yo. Masuk paeno. Masuk wong tamane nang isor jembatan kok ora galak. Oh iya. Api-api apa iso merespon koyo ngene iki wangun temenanan yo. Masuk. Wong iki ana sing aneh ya, Pak. Aneh apa? Sing aneh iki ne nganggo basane ngawur kabeh, maksudnya diganti-ganti. Iki ning kono sing go papan go mangan dijenengani griya dahar. Kok aneh? Ya bener, nganggo basa Jawa. Griya rumah dahar mangan berarti rumah makan, ya kan? Resto karepene. Terus kuwi ne dijenengani ruang pertemuan. Lah, lek kene basa Jawa lek kono basa Indonesia. Ya ra, kudune ya tetep basa Jawa ngono. Apa ruang pertemuan iki basa Jawane apa? Lah ya apa ruang pamane ruang ya papane ngono ya. Papan, pertemuan berarti temu, temui pangge-pangge ya. Berarti ne papan pangge-pangge ngono. Papang papan pepanggian kok. Ngono misalane ya ngono kuwi ne. Kaya tulisane toilet ya aja toilet ya. Apa? Tempat nguyuh. To kuwi loro ya, tu loro ya. Toilet berarti go sing ngising ya. Apa seliane ngono lho dikolani sing toilet. Kae ora ilet. Ning tambahi es. Oh beda. Ilet ki beda. Toilet yo diganti basa Jawa. Ayo wangun ya, Pak. Anu apa jenenge misale ditulis sini. Nek ngising apa basa Jawane? Basa sing luwih wangun. Iki ana Gusti Udo barang kok muni ngising. Ya iki dirembuk ben mengko nek apik dienggo papan. Bebuang. Bebuang. Oh ya, buang apa, Mbok? Bocal. Bebocal. Bebucal. Papan bebucal. Papan bebocal lah kan wangun ya. Sisan ning ngode basa Jawa ngono lho. Dene aksara Jawa apa piye ngono dari saran saka anu Sinden Kentir no. Iya. Kan Dani iki ana pesan saka Jakarta lelembut ki mau. Jakarta lelembut engko men dipikir karo Pak Duko. Ya iso diganti ora apa-apa. Makin bagus jadi tren. Jadinya besok anak-anak muda di sini makin kece ya kan. Ngono. Ngisor jembatan. Jembatan. Apa jembatan? Hah? Bo, aku ora ngerti. Ora metu. Jembatan kata dasare apa? Jembat. Hah? Jembat. Jembat artinya? Tempat liwat. Jembatan. Ya. Nek rambutan kae dijenengi rambutan mergo ana rambute. Rambut dadi rambutan. Ya, durian kae mergo ana durine. Duri ya. Nek jembatan ya mergo jembat ya. Ning jembat ya apa aku ya ora ngerti entuk sakene. Pasene ya ora iso nerangi. Susah aku kowe iki nganggagas kowe iki susah. Tak ati-ati ya ora nyandak. Nek tak
blusuke kok li omong ya tok leh. Tok leh ya apa? Tok leh kanan tok leh kiri. Ora tok leh iki ya apa anane ngono lho. Apa anane? Lah ya bocah ora dong. Bocah ora paham ya ora apa-apa. Iya. Iya. Heeh. Ayo kowe nembang karo nembang. Oh, nembang. Iya. Nembang ke kalih bapak-bapak niki nggih. Hah? Kalih bapak-bapak niki malih nggih. Iya, engko le njuk. Kula niku penasaran lho Pak Seno. Napa? Niki lho bapake sing sendok Pak mriki, Pak. Hah. Panjenengan kula ajeng tanglet-tanglet nggih. Ampun dase mumet nggih. Kula tanglet pian. Niki pun rada mumet ya, Pak. Oh, ampun mumet. Niki panjenengan ngangge. Wah, ini sangat estetik sekali yo. Estetik itu apa? Oh, yo estetik indah yo. Oh. Iki menggunakan sendok-sendok dan tutup botol. Tutup botolnya yo ora yo beda-beda. Ono tutup botol macam-macam iki. Botol botol apa mawon niki? Komplit niki. Oh, ono presti napa-napa niki presisi. Terus sendok ini iki ndamele benten-benten nggih. Pripun? Benten-benten nggih. Berapa dino nih? Satu minggu yeah. Dono yeah, malam ben din ten ben bengi yeah. Weh diam tekan yeah. Dinggo iki dalange kene. Ayo saking senenge kok. Eh sing iki takoni mau asmane sapa? Nek kae Pak Min. Nggih, niki Pak Min njenengan Pak Sinten? Kula Pak Surono saking Papringan. Papringan niku pun ditapa? Ler KFC. Oh, Lor IIN. Oh, njenjeng. Oh, iki yo termasuk lelembut wong saka Papringan. Papringan iki nggon lelembut. Niki damel kados nyata niki berapa harga Pak ngaten niki? Ini mboten dijual kok Mbak Lisa. Mboten dijual. Napa padose bekas-bekas niku bekas. Niki anyar. Oh, enggak. Iki anyar. Oh, baru. Baru. Oh, makin estetik lagi kalau yang bekas-bekas ono cabene yo. Oh, mambu. Ono selilit. Oh, yo mambu deh bener yo. Kuwi yo kentir. Iya. Matur suwun Pak Suro. Makasih Pak Suroso. Pak Surono. Surono kali Pak Min. Mbah Min. Kok saged kepanggih kali Mbah Min? Niki nek umpami wonten acara event tiap minggu kan kali menika Mbah Min iki. Oh, event apa? Nggih, wonten sepeda gembira. Oh, sepeda gembira. Mriki wonten kula, Pak. Oh, nggih joget sampeyan lho. Oke, joget-joget ngene. Oh, lha ora men. Joget angel lho ngene-ngene iki ping 5/16 aku nek kaya wong setrum nek aku ra iso ngene-ngene. Angel lho, semu ya. Terima kasih ya Pak ya. Oh iya tak praktekke 5/16 piye. Lah yo angel lho joget iki semu jajalen. Wong gendrok ae yo angel lho ngene jedet-jedet ngono. Wah angel yo. Ayo mah aku kon jajal kok. Mun tak golek sendok barang. Iya. Yo. Nggih, napa nembang? Oh niki wonten tembang tresno digantos mawon napa? Apa? Tembang kangen yo. Ya, tembang kangen. Nih tembang tresno angel ndangku kibot wis sing padang suryo nanging beteng ning cengelmu. Ora kowe kok malah wis apal lagu-lagu. Iya. Ya wis ben. Ya Pak, logikane ngono yo. Padang ing suryo iki metengi cengel yo. Apa? Meteng marake beteng ning cengele. Padange suryo. Apa meneh nek wong Bantul ngono nek mangkat ngalor ning Jogja ngono ya kan kena srengenge ngene iso kiwa karo tengen ya. Engko nek mangkat kena bar seko timur sike dari separo cengele separo ireng. Engko nek Bali ya kenten cengele sing kene sing ireng ya. Ya kowe kok malah gagas tekan semono bareng. Terus anggapmu wong Bantul ki raine ireng-ireng ngono piye? Dudu raine cengele. Ya rai barang kok yo. Mangkat kerja kene kena srengenge. Balik kerja kene kena srengenge. Dadi wong Bantul iki kene kireng irunge putih kuwi. Sing irunge putih ya sing pentinge. Yo dibawani. Mingkar mingkurengmu. Gebelek tipis apa Pak? Hah? Oh iya kepo iya harap neng kali ini. Beser, jangan dikali Pak, di toilet sana lho Pak. Jaga kebersihan. Iya. Kayak le ucul-ucul le petang dino dhewe. Akarono karenan
muni gocai Pak ngono kuwi ya geli aku nek. Sapa? Ana bapak-bapak iki lho. Gocai lho Pak ya engko tiba mesak aku. Gocai yupo abot po. Iya. Biar gue aku yang nganti melu ngampet deh ngampet? Siap dulu aku ini emang sinden sindennya udah mateng-mateng wih udah latihan kok ngono kuwi. Ya, sesuk nek nglairke mung kari nembang kuwi. Sinawang resmi ning kidung Bu Dokter. Suwo. Langsung cepet ya, Pak. Iya. Sinupa Sinukarto Mreh Kretarto Pakertine Ngelmu kelingan kali gini iki kelingan sik ngrebab iki no. Iya ngopo tau tak apusi tau apusi piye tau tak apusi njukuk apa njukuk wah iki sapa ngebel jan wis njupuk apa njupuk iwak aku mancing to entuk iwak kecantol cemplungi cemplungi aku lho ya langsung jero lho cuculi katoke kok cucul ame tapis katok cekak tok katok jero kae grubyuk grubyuk tekan tengah ya ming sak dengkul terus hilang tilang mongko akeh wong delok kae ya set etel kae ya ora apa aku seneng nek maika ngono kuwi iya aku mau mangga tembang kangen tembang kangen yo dados yo
Mbah sembah nuwun. Pancen ketoke nganu kok kaya apa jenenge iki? Ketoke apa? Di wong loro iki pancen wis pasang. Oh, sing siji dapukane Janaka. Iya. Sing siji Cakil. Ha iya. Dadi rumah aku nek juke siji, nggih, alus ngene iki sing siji gendotop gendotop gendotop. Iya, pancen wis di nganu ya, Mak, wis di stel. Heeh. Ki mingkari sak laguna dintekke yo. Yo, nggo gek teruske critane. Iya. Ngaturke apa, Mbak Ayu, monggo. Panuruan bajing loncat saking Pak Hanung, Lurah Wukirsari lan perangkat desa semuanya. Oh iya. Desa Wukirsari. Heeh. Weh, berarti saya loro iki. Lah apa? Liwung? Oh iya. Wah, lah ciloko iki. Iya. Rasa nganggo bawa ya, Yu. Oke. Okay. Wah, oke. Rumah sana kaya ayu-ayune malah kaya wong idiot. Oke. Rumah to. Salah. Oke. Dina bar dume bar do robojone bar do nyewa hotel. Iya. Iya. Lah ngecake, Pak. Heeh. Kok iso entuk gratisan dek jaman ning mayang ning Hotel Persona kae entuk voucher. Wo sinden-sinden kuwi. Heeh. Nek ya ora iso turu jare sing lanang malah gelar kloso ning ngisor. Soale kempukan kasure. Oh, ora kulino. Wah iya. Rumah sane jarane aku nek turu sebab iki awakku ora kambah lemah. Wah. Ayo mbok wis. Ya, diaturke nanu wae kok langsung mengko gek terakhir Prastiwi. Ya, ngliwung, ngliwung dinteni karo para penggemar berat. Ya. Disiapkan lho Bu Pras. Heeh. Jogetane. Jogetane. Ya. Yo, mangga.
iso pas nyembah bareng. Iya. Langsung wae no. Yo Pras. Juga topok kok. Awe iki karo penonton kok tok sengene iki arepe piye? Awak dhewe awak dhewe mrene iki men ditonton, men iso gawe senenge penonton kok penonton juga topok. Sinden nek galak-galak ki ora apik. Mbah mana? Iya. Wis ya Pak iki ngadeg. Ah nek kae pancen atos nek. Abang jan deteke ya ming semono iki kok kon ngadeg. Iya. Borene Pak Tantel. Gak wis. Wala sinden. Turunan gali ya ngene. Ya wis ora apa-apa, mangga yo. Isin aku jane karo Gusti Yudha. Sapa? Isin. Ah mau dipesan karo Gusti Yudha. Mau. Nggih kok Gusti jumeneng. Lho. Kowe kurang ajar kowe ora. Gusti tok kon liwung. Gusti ki piyayi. Iya. Ning ya paling pun jumeneng nggih Gusti. Heeh, wis ket mau. Iya. Heeh, maning ora iso nenggone nganti rampung no. Iya, arep tindak ning Bogor. Ya ora apa-apa. Ya mangga, yo. Dadi liwung rasa dhewe. Dhewe wae ya ngejak kanca sapa? Wis ana wong edan loro iki. Kowe iki wong kuwi ora edan kok. Kowe iki ngawur senengane. Nyuwun sewu nggih, Pak. Edan nggih padha kula. Nggih. Ya mangga. Dadi liwung ati ku. Kowe aja sia-sia lho kowe kok nek tuwa di sia-sia genti kowe karo wong. Iya. Iki piyai sepuh. Yo gak ngadeg. Heh, Pak, ngadeg. Setan lan kok prati. Rasah dinut, Pak. Rasah dinut. Iya. Sesuk manggawake mpring kebuken sirah iki. Iya, mangga. Melu-melu.
Dolanan wong tua. Aku ki wis tuwa le. Ah kok tuwa kok pecicilan. Wong go dolanan. Langsung wae sing dolanan. Ayo ta. Mbok. Nek gue seneng go dolanan. Ngapa? Aku wi lho dong guyu wi lho. Anak-anakmu kuwi kowe iki nek ngarepe anak-anake kok cenanangan. Ya. Sabtu Pangliwo. Menggah ya. Ya apa-apa. Ya wis tuwa kok senenge ra ngrumangsani le tuwa. Tuwa ya ben. Nesu. Dunake tuwa nesu. Iya. Aku bojane kae rambuté iki wis putih. Ning disemar semir semar semir. Biyen tak apusi. Supaya ireng iki digapake di minyak samin aku. Minyak samin ya apa mak? Kuwi obat roti. Bareng esuk muring-muring kok meng dirubung semut. Iya. Ya wis ben. Ayo teruske dhisik critane nangku gara-gara disambung ya, Nger. Iya. Ayo mak, monggo.